Tahu tempe maneh, jangan salah, meskipun iki tahu karo tempe tapi rasane yo widuk tenan ngono lho Cah. Lah iki mau aku ana tahu sing tak irisi cilik-cilik terus tak goreng nganti garing kemeriak, terus tempene juga tak goreng yo tak irisi cilik-cilik juga, terus tak entas gerek-ero tak singkrahno dhisik loro karone. Lanjut kita bikin bumbune iki ana brambang abang iku dirajang-rajang ngono wae, karonan bawang putih ya dirajang-rajang, lomboke juga dirajang-rajang. Aku gawe lombok setan karonan lombok abang ya Cah. Terus iki mau nek bar tak rewajangi terus tak tumis ning gone jero minyak. Tak masak tak imboi karonan serai karonan godhong jeruk Cah ben ambune tambah wangi, tak imboi meneh karo pete ben makin wituk. Terus tempene karo tahune sebar digoreng dicemplungno telesi nggih banyu sithik wae rasa akeh-akeh. Untuk seasoninge iki ana saus tiram karonan kecap manis, garam karonan gula merah. Lah tak imboi meneh kecambah ben nano-nano, terakhir tak imboi karonan teri ben makin sedap Cah. Lah ini adalah tumis tahu tempe sing cocok dimasak pas tanggal tuwek ngene iki, tapi rasane yo wituk tenan ngono lho Cah, meskipun iki tahu karo tempe.